iki anakku Jenakawati surak mawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang mung anakku Antasena. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati, kula Kakang Mas, aku padamu. Wis beres. Masa mboten durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati, kula Kakang Mas, aku tresna karo kowe. Masa mboten ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Ora lunga ya cilok. Nek ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe bapak. Ngopo e, Pak? Wah, ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro, non. Aku ya, Gong. Ayo kono. Ampun dawuh. Aku ready. Oh, tiar. Gong, kuwi pite sapa nggo ngopi tak domake. Sampai jumpa. Bagong ngopi tak domake kok. Wedi sajake. Wah, ngajari ya anakku. Nggih kaya ngerti. Nengke mawon mengko rak bali iki ajeng nang pitemuri wong dudu pite, mengko rak goleki sing duwe rak ngerti balekke ora. Wonten alas menungso ora tertanan. Menungso tatanan matane kaya ngendi? Ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit. Mutar. Gong dalem. Wong nek tumindake salah iki ngono kuwi. Kowe aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono ae. Terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok ngombe kok iso nabrak. Aku iki ngematke kowe noleh memburi ta, Tru? Ora ngerti nek Ndara kula diwali ning ngarepku grubyak. Menungso ora tuh tabrak nggo pit. Ya ngapunten mboten ngerti. Mboten sengaja, ora sengaja. Bane mlebu tengah-tengah sikil. Macekluk kena lampu. Ojak. Nganti ngules aku ning ngambek. Mbok sesuk meneh ora aneh-aneh. Lha niku ngapunten. Nanti kok ngijoli sing deke. Wis iki toko ora usah diurus. Tak urus. Ngapa aku dinekke reca kepanjingan nyawa? Kan aku ya selalu mesti sok-sok tata krama karo kowe. Ha ta? Kapan kowe tata krama karo aku? Dek kapan? Akeh tangga teparo kowe teko-teko dlaji-dlaji mir di segara. Apa kaya ngono kuwi sopan? Hah? Mbok yo ngurmati bapakne sithik. Aku ki wong tuamu, aku ki bapakmu. Kok tanpa nganggo tata krama? Ora usah ngomong mir di sego apa ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok ketemu aku ki ora tau gresula. Kok nesu tenan saiki. Dinengke kok arep nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ki nek pancen ora tak anggap wong tuamu, ora apa-apa, ning kowe ora usah kurang ajar karo aku. Semar ya kena, Badranaya ya kena. Saron Sari ya kena, tok celuk apa wae kena. Ning aja mir. Tok anggap aku sing nggo ngirengke sepatu kok. Apa kowe iki? Rasa semaur. Wis mengke wae kok ndak malah geger ndoro Werkudara. Lejar penggalihe buah pak ditendang. Aku ditendang, kowe ditendang, Garing ditendang malah ngrekoso. Kok anggere tok bali isih marmir-marmir telo. Ora tak anggap anakku. Ora anggap anakku ya ora apa-apa, Gong. Aja kok Gong kowe iki rasa semaur. Aku sengit lho.
Karo Semar ya ora seneng. Ora seneng kok melu. Atau jak. Sing ngejak sapa? Aku ora tau ngejak karo kowe. Aku nek lunga mesti nolo Gareng Petruk, ayo derekno aku. Ha iki nang kene ora ademu nang kene iki. Anak telu sing disebut jenenge kok mung loro. Hah? Tegese kowe wis ora nganak-anake aku. Kowe nguwalonke aku, Mir. Ayo. Semar, Semir. Semar, Mir. Semar, Semir. Boyo liyane Semar Badranaya. Emoh, aku seneng Semar. Semar ngono kuwi apik. Rasa dadi piyek-piyekne. Ndara werku Ndara kuwi dilipur. Sajake kok Sungkawa. Wah. Lipur Ndara werku Ndara ki arep kanggo apa? Panjenengane ora tau seneng-seneng, panjenengane ora tau rupian-rupian. Mengko malah kleru. Bagong kuwi sing biasane sok wani karo Ndara-ndara. Kene. Kaya ngono kok. Pamomong. Kaya ngono kok. Apa sih? Sing tukang ngayomi. Lah mung ngayomi nek ditakon. Nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tanggung jawab? Mengaku ta? Mundur. Mundur. Bapak iki diketak Bagong ya wedi. Mangsane ora. Arep apa, Gong? Menengo rasa cerewet. Ki bagi aku ki lho kok. Malang terik barang. Menengo ta? Dos, Gus. Wah, didak ndasmu modar kowe ora. Gus. Kula tak takon. Saniki kula tak takon. Sakabeh masalah. Sakabeh perkara niku nuwun sewu, apa ming rampung dienggo meneng? Dienggo Sungkawa, dienggo sedih. Apa? Lapokmu kapan kowe? Iki apa sing marahi? Watuk kok sing marahi aku? Mangkel aku. Apa mung cukup dienggo Sungkawa, apa mung cukup dienggo sedih kula tak takon. Kabeh iki ora cukup dienggo Sungkawa, kabeh ora cukup dienggo sedih. Panjenengan ajeng ngrabekke atmaja panjenengan. Iki menika setunggaling antaraning tiga. Ndara Wangsareja, Antarja, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena. Sampeyan wis dadi wong tuwa tenan. Tegese putra loro wis rabi, kari siji dirabekke wis mentas. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan. Sedih niku sing disedhi apa? Arepe kok. Apa piye? Ora diragat. Ya ngono, sampeyan iku satriya lho. Nek carane mung meneng bae ngene iki nyepelekke karo Panakawan. Umure tuwa Panakawan timbangane sampeyan. Panakawan wis do tekan kene, Semar wis blegek-glegek sandulita lit. Kok sampeyan isih meneng mawon Gareng disepelekke, Petruk disepelekke. Ape meneh ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sedeg-degan. Ngono ndaramu nesu piye? Rasa cerewet men wae. Ape ngono kuwi? Ya wis, nek rumangsamu apik, menengo terus. Menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung. Sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang Satriya Digdaya Sekti Mandrakuna Jayang Palugon komen perkara ngrabekke anake kok susah, sedih. Ora jumbo karo kahanan. Ngerti ora rene aku nek carane kaya ngene. Mbok dolan nang pasar malah entuk kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok mung dinengke wae sak penake dhewe. Ora ana wong dikepruk ndrase kuwi. Deloken wae nek ora percaya. Aku malah tratapan njogo kuwi ngono kuwi. Rasa gila. Gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki? Ora ngajeni karo pakaryane wong cilik, ora ngajeni karo pakaryane batur, ora ngajeni karo pakaryane awan jenenge Panakawan. Anggepe ora. Gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo? Wow.
Apa kok mundur ngopo? Ayo maju ngono. Kok tangkep landasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhone. Mulai madhes ngono modal tenan aku. Ha ngono, omong. Lha kok wis eling lho, Kong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men, sisa-sisane wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo darahku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Yo ngalem. Bareng tangane medhut kok darahku sing tak tresnani dhewe ora. Apa kok nang ngono kowe? Mbok ngendikan. Bagong. Non. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Aduh mundur ta, Men. Iki tangane isih ketok e. Jangine mung cangkeme tok. Ora sembodo maju rene. Prodo nyaket. Apa? Prodo nyaket. Nggih. Tono ora. Terane. Ora. Yakin? Yo. Nganggone nono sumpah sih. Kau ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene wis. Aduh. Napa karengan ketimbangane Ndara Werkudara. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jini. Ketimbangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, ya ngapunten ya. Ora ana sing wani nglejarke penggalian Ndara. Aku susah ngertos. Sopo yang bakal tak dawuh supaya dawuh para anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora asu. Aben. Wae ora klop karo aku pokoke. Tru, dewangi kok nek apa-apa tak emoh ora. Lha iku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu, arep kowe ora ngecul. Arep kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai anggere neneng ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku iki ana dhuwit 500 tampanono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Niki tak paringi mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok, tak gawane dhewe. Ya kowe mau apa iki mung weteng e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Ndara. Kula mau napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek men terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Mpun nambung kaya ngenting, yo napa Gong? Diblerek kanggo kuku Pancanaka e. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan yo tegel ora ngekeke tenan. Wah. Weh. Aduh. Cok. Dasku dah. Lagi ya. Tukono counterfeit. Oh iya. Sing dingin ya terus larang kae Gong. Terus aku tau ora masalah. Oh iya semua jan malah Ndara iki ngeplak Bagong barang dadak golek counterfeitnya wis pencekelno. Tuliske. Tuliske terus. Iya. Langsung delok. Iya. Ngandel ora?
Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tra. Counterpaint. Iki ra tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki lek nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu. Anane salep iki kok ya iki ora. Gawe. Nih, dadak loro nih. Yo tambane. Lho, pinten? 500. Berarti 650. Salepe 150 ya. Wah, caidan. Jaluk imbu kok werna-werna. Didum sing adil. Karo dulur-dulure bapakmu iki wenehi. Mel. Kentuk den Skandara 75. Diagem kuwi ya wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek kok piye. Wis ben. Wis dosane men disandang. Tak sandange. Men dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngekake kowe selawe didum wong 3. Ya. Ya wis tak terima ya, Gong. Reng, njaluk ora? Njaluk no. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndara. Petro iki enek dhuwit 5.000. Lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Sah. Mau ditumpung loro. Njaluk ora reng, njaluk no. Ki ana ding 1000. Wis terserah sak paringmu. Kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro 500-an loro? Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, penyanyi kok pilih kasih. Wah. Kare wonten dawuh. Aku gelem badhe kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu gantinen sih. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mergo rak saya apik. Apa wene ana rating Honda 70. Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu kok. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komanan kali dosa. Wah, Bagong. Nah, Semar mbok wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu kuwi. Karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 nek kula betake. Dhewe mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki opo? Iki lho sing wedang diwai lho. Tes dungkun mlocot. Niku kula kakek 20 men iso tanduk ping 4. Ya, Mas ya. Ya. Mengke kula kakek 300. Mar. Mengko nek Bagong karo waduh karo aku. Tak cangare cangkeme. Yang margawanen dhewe 300. Wis. Lah sido Bati. Syukur iki jenenge Bati oke-oke iki ora apik, Bati ya sithik wae. Semar, kula. Aku kudu piye? Nek kula tak takon karo sampean. Yo. Sing gumono musik teng penggali sampean sinten sing kira-kira cocok? Wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku ming Antasena. Monggo Antasena bocahe bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampeyan niku wong tuwa kok. Oh, dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut,
Lah kudune anake sing dielingke, ngoten mawon Ndara. Kudu anut karo lajur sing pun wonten. Ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku mboten prayogi, Ndara, mboten prayogi. Pemalarang mangus nyung ambrang kati karunaning kasose yaneng marga malalat tumiring sang kondo Wastratmaja leng lalu mangulati dereng mantra dang sami Balwacana kasaru katremju suwanipun ngemputra ketiga Raden Antaja Raden Gatotkaca sumawon Raden Antasena dipraja tanpa harapan kagat nggih sang warga Kurawa mangandiya mangun kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Rama Kyai ingkang putring pringgondanipun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang putra pun Hanantarja aku ngaturke sembahku katur ya Pak. Wah Gatot Antarja Tatompo Antasena Cabagus Natompo wonten paridamel menapa wekdal ingkang sampun dipun janjekaken dening Kanjeng Rama Kyai ingkang putra ketiga supados sowan ngersa mantuka Kanjeng Rama Kyai kepareng inggalih paring dawuh wonten wigatos ing kados pundi Gatot wonten timbalan wektu saya nyaketi dene ramamu ing Jodipati bakal duwe gawe kemagepokan karo pamanmu Madukara. Lajeng kemareng Paduka dina samengko wis antuk trontong-trontong sulaing pepadang. Sapa ingkang bakal ndak pilih? Sapa ingkang bakal ndak dawuhi nuruti marang karepe wong gerang kaya bapakmu Jodipati. Lajeng kemareng Paduka Rama Kyai Antasena, piye Pak? Maju kene. Eneng apa to? Antasena. Piye, Pak? Maju rene. Maju Den, maju. Dawuh bapak sampeyan ampun kuwatir. Maju mawon. Wiganti kowe tak critani aku tau tate kencan semayan karo Janaka kowe ngerti anake pamanmu Madukara ya kuwi anakku Janakawati kersane bapak kencan semayanku karo pamanmu Madukara sesuk upama bocah wis padha dewasa bakal sesambungan nraketake paseduluran nraketake daging sing renggang nuntungke balung sing pisah Janakawati bakal tak mantu terus monggo iki mau aku bingung sapa ingkang bakal dadi manten lanang wah bareng bapakmu sawetara kelakoni tapa meneng nentremke kelawan ati Antasena ora ana liya sing tak pilih dadi manten lanang jauh karo Janakawati ya mengko engger Cabagus turut ana karepe wong tuwa
Sing dadi manten lanang aku. Yo. Pak, apa? Bojo aku gandel ora. Wah, kowe mesti wani duwa karepe wong tuwa. Ora jeneng duwa, ning aku iki durung seneng omah-omah. Kowe wis gerang, wis ngerti, aku wis gerang, aku wis ngerti. Aku wis dewasa. Ning nuwun sewu aku ora durung gelem nambut sinaning akrama tegese aku durung gelem omah-omah. Kakangmu sakarone wis do omah-omah ming kari kowe. Yen kowe gelem omah-omah tegese kowe ngentrengke gaweane wong tuwa. Kowe aja wangkel, kowe aja ngengkel. Manut mawon to, Den, manut mawon, Ndara. Manut mawon to, Den. Aku ya ora ngono iki. Asasi kok, Gong. Gong, kula dijaluk bali lho. Oh iya, Den. Nek kula ya manut, wah lali aku terus. Terus ora ya, krungu ya. Mengko paling dijaluk meneh iki nek tak gunake. Yang bertuku apa-apa terus engko. Ya aja ngengkel karo aku. Ya aja netangi campur kaning wong gerak. Halo ora, nuwun sewu, Pak. Nek aku didhawuhi bapak munggah gunung medhun jurang gedhe-gedhene Jogor Segoro. Aku ora bakal wegah. Ning nek bapak dawuh aku kon rabi, aku durung iso nglakoni, Kak. Aku durung iso dadi wong tuwa sing apik. Aku durung iso dadi bapak sing apik upama engko aku nggonku rabi diparingi momongan. Mula mbangane mengko bapak Kisra mergo ngurusi karo Antasena nuwun Mahapura aku urung gelem. Wah, Caidan. Ya ngono kowe wani karo bapakmu, ora perkara wani, ning aku njaluk karo bapak. Wene ana enah sawetara. Wektu sawetara tak nggone mikir, mengko nek kira-kira aku cocok karo adikku Jenakawati ya tak lakonane, nek ora ya nuwun sewu lho, Pak. Ora jeneng aku wani karo sampeyan. Nek ora ya nuwun sewu aja gero penggalih bapak, aku ora iso nglakoni. Wah, Kakang Mas Kanjeng Rama duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono, Kakang Mas. Kula mboten badhe mentala, Kakang Mas. Tak bedhek ket mau. Mergo sing wani iki mung Ndara Antasena, ngandel ora. Barang dijawuhi kon rabi, Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja malu nyenculane rembuge wong gerak. Pak, aku nek tok dawuh munggah gunung Jedul Segoro aku gelem. Nek kon rabi kosek Pak tak entuk dhisik. Wah, Caidan. Mana mau ya, Dek ya? Ya. Aku ya weruh kok. Ayo. Asem tenan. Wis biasane do gelet ki. Ayo aku ya nganti gumun. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapakne. Begitu Ndara Werkudara. Wah. Antasena. Kowe gelem rabi apa ora? Wah, aku nek ora nyedak ndono. Caidan. Wah, sudah. Ora indo tak pinalti raine. Penyakit to. Menungso Den sabar Ndara. Kaya ngoten Den. Patenane ya anak ora manut karo wong tuwa dikon rabi ora gelem iya wah jujure kaya anak-anakku dhewe. Sabar wah malah getak. Kowe ngerti ora iki sapa iki getak-getak barang iki
iki Ndara Werkudara bendaramu Ndara Antasena kuwi anake Ardijur Ardiluluh kuwi anake Ndara Werkudara sakarepe sabar ora sadar ora kowe mangke sak bales aku ya ngantel sak ora wah ning nika ingkang putra nek wonten napa-napa cilik lara gedhe tekaning pati sampean sing getun. Wah, ora arep getun. Karo aku kowe malang krik ning ngarepe wong tuwa kowe malang kadhak ning ngarepe wong gerang arep wani karo aku Pak aku durung iso nglakoni wah edan kowe kepengin bapakmu ndang mudhar kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang ora tau manut karo wong tuwa Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balino ibu piye. Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni den dipenggalih to. Wong nabi niku abote pripun? Teng Rama niku wis budidaya supaya sampeyan niku entuk jodoh lho kok mesti moh. Wah, Petro rasakno atiku. Nggih. Kula yo krasa. Aku mergo arep ngrabek anak Jiwang Suli. Napa kok tak culuk matamu? Lu nganti omongnya wis didhisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki. Saiki kowe tak tutke ning Madukara. Perkara mengko rasa murah gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih, nderek mawon. Mengke tekan Madukara niku terus nyawang calone temanten putri terus ati sampean pripun? Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi mau ngonten cok kok ngonten ya lalu kena kalau Petro nek milih ya ngonten itu Petro cocok aku Petro ora cocok aku cocok tetep kudu cocok ya aku sok muni aku ora cocok e ning aku cocok e kae wae cok kena aku ono mikat ono geng ora wah ning nek upama aku atiku ora srek nek aku ora gelem bapak ora apa-apa sing migati tekan Madukara sih nek atiku srek aku tak matur apa manane nek atiku ora srek bapak ora gelah penggali ora wah durung dilakoni wis cerewet nek ngono aku manut Pak nek ngono aku manut nek kira-kira aku srek karo manten wedok tak lakonane nek ora nyuwun pangapunten yo ayo tekan Madukara yo Pak kula nderek gitu yo kono kawan kabeh padha melu
Kanjeng Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandura. Ya Arjuna tak apa. Ora liwat pangestu mun Kakang Tamanana. Kula pundingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna. Ndak tampa gawe gedhe kati kula liwat pangestu Tamanana. Kula pundingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka, ya Janaka. Ndak tampa ora liwat pangestu Tamanana. Kula pundingga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Werkudara slamet. Kresna kakangku iya. Aku ngaturake basaku katura. Dimas katampa gawe bombong penggalih pun Kakang ora liwat pangestu pun Kakang Tamanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk aman. Iya. Kula semono ndak tampa pangestu ning pamanmu Tamanana. Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur. Iya semono ndak tampa pangestu Tamanana ya nggih. Kula pundi engga jimat paripik dayanana ing kasantosan. Paman ngaturke bekti katur Antasena cah bagus ndak tampa. Siwandarawati ngaturke bekti katur. Iya Antasena ndak tampa. Padhe Mandura bektiku ya Pakde. Ya Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu Mandura Tamanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu. Semengko pengawak Pujan Damar Sasi rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng kula cumadun dawuh. Kados pundi lan wonten wigatos menapa dening Paduka kepareng tedhak wonten ing kasaktian Madukara. Janaka wonten timbalan. Wale-wale apa Yai? Pramtanipun Kakang iki kula saka karsanipun Kakang pribadi nanging minangka dadi batal. Wangling Yayi Prabu Duryudana. Marwanira Dimas. Yen to Kakang ing Mandura sowan nglarapake lawan Majaku Lesmana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kaliyan Atmajamu si Jenakawati. Monggo nyatane kabar ingkang ndak tampa dina samengko Jenakawati nalika semana wis mbok pacengake kelawan Atmajane Ki Werkudara nanging durung karuwan sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula gandeng antaraning sira Yayi Madukara kelawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha padhang sapa ing bakal dadi temanten lanang. Mula pun Kakang wani ngaturake Lesmana Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku Lesmana supaya samengko nggonmu kencan semayan kelawan Si Werkudara dibatalake digagalake. Malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodimati nanging saka ing negara Mestina Lesmana Mandra Kumara. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton kula kencanging risang mawe gandrung. Wah Janaka wonten paring dawuh Kakang Mas. Prabaku ning kasatian Madukara nglarapake karo anakmu Si Antasena ingkang sayekti wis sagu bakal dadi calon manten lanang. Dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi. Mula aja nganti mbok owahi. Mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodimati. Iki anakku Antasena ing bakal tak dhawuhake karo anakmu Si Jenakawati. Kose Werkudara, apa? Nadan Siadi wis nganti manten lanang, nanging Siadi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara. Mulih dhisik Baladewa tinimbang Werkudara. Kula nadan anan Atmajamu wis dipacangake karo anake Si Janaka. Nanging praptane Lesmana luwih dhisik, kula Janaka kudu metung perkara iki. Aja mung sakepenake dhewe nyisihke karo calon manten Ngastina, nanging kowe ngukup calon manten Jodimati. Tegese kuwi ora adil, tegese kuwi ora adil Janaka.
dinetraning nganggo rapuk sadaning kukilo bungani para saketer kene donganing kong lirwu sing bene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabantong Somaduka paman kula ngaturaken sembah Mahabharti kula kunjuk paman iya tak tampa samba kula iki kaya samba nuwun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah Mahabharti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama nampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun lelakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula taruning marang Garuda pun Yayi Samba piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Janakawati nanging sajaipun badhe mujatur sawadya Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumunten sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Janakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama jagat Samba ya wonten maring adhawu lha kok dadi kowe ora karen karo wong tuamu malah semene kowe ora percaya karo wong tuamu ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anak Gusti Jaba Manara Kasura Samba gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayu watuna dirangsanga bakal luput titanana Kanjeng Rama sewu-sewu kalpatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadan sampun mekaten pangandhanipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula nadan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama ya wis sakarepmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarepmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teko kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara Janaka aku teko luwih dhisik aku kencan luwih dhisik nyuwun sewu paman menawi iki paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba ingkang putra pun Samba Wisnubrata samangke supados kadhawuhaken kalipun Janakawati Arjuna kowe aja ngawuh gawar-gawar aku sing teko dhisik kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian Paman Janaka. Aku uga njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara. Wah, monggo yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Gending Paduka ingkang sampun kencan semayan kaliyan ingkang rayi malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara ewuhaya ing pangraos kula boten saged ngrampungi perkawis menika malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ya aku trima ning Werkudara kudu adil ngrampungi perkara iki aja banci ndek banjladan. Wah,
Wah, Werkudara kuwi nggone wong utuh opanane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana, Samba, Antasena, sapa sing unggul? Apa sing unggul ngukup Paran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Arjuna kula maring adhawu. Ngendikaning kadangmu Jodipati ki mau pancen wis bener lan wis pener. Siripun kados pundi paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten lho coba to. Samba kuwi ya satriya, Lesmana ya satriya, Antasena kuwi ya satriya. Malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba. Lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara boyong putri. Nek men enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Stija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe sing bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni Gunemani Baladewa. Mestina tak kira kowe nggayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kalawan Samba kadangmu tuwa ing marang Garuda ing selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kalawan Janakawati mula tak jaluk kanthi banget adikku Lesmana Mandra kumala saka negara Mestina tak jaluk manten lanang Mestina mundura wae ora samelu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur basa kowe. Bang, rene yo. Delok wong ngarep gelut, Bang. Aku lagi nyaron. Nyaron kluntang-klandil ngono kok.
Mbak ya terus mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Takoi pecahing dada muncrating ludira. Lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Oh, piye terus? Apik. Yudhane Kyadi. Waduh. Kula menika slaminipun gesang menika dereng nate. Kula menika nglampahi peperangan dereng nate kula menika adu atosing balung kuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kalantun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Ulin siadi kalah. Ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuhke meneh yen pancen siadi kepengin dhawuh karo suwijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani sombahe Bali. Kalah karo Lesmana klilipe ming kari siji. Kowe manggato Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung.
Bakun kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngene nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning jajane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ora ketang cendhek aku yo duwe. Tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti iki malah Kakang karo kanca Kakang Turjo kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Ning tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Nah, anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni. Mlaku bareng ae wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Itu perlu dipertanyakan. Mengelat langgam sesi demen. Udus. Kok Ndara Arimbi ya, Tru? Mbah, aku ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, mangkat. Mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek melu Lesmana iki jane aku anu lho, Tru. Terus, nah aku sing mangkat pripun, Ndara? Ora. Kula sing mangkat Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge. Wah, Bagong mesti ngaluk yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delo mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gecek-gecek. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng mriko nek ora tekan wektune. Mangga yo Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ya lho pangestu, yo sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kowe. Ha wegah kok. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Pun mlocok ora. Ora sak totoan kok ora diparange kok totoan senengane. Ya ditandan, Tru. Ya. Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira? Mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi darbeng Lesmana. Nek jane aku ora dikarep rabi karo adikku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lek rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa ya ora becik, ora apik. Kowe ngalah. Aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, Pret. Sok resik kowe.
Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Lesmana piye? Remo piye? Sombo kalah kali kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Lha apa ora kelakon dhawuh karo Jenakawati, Lesmana? Apa ora kelakon dhawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tontokane nyawa. Aja pati-pati kowe kalah yen durung tekaning pati. Ya mudhar tenan. Mungsuh Antasena arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Kempun yang kula nglenggana. Lho. Nglenggana piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika wonten banget. Wis ora sembodo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku to. Bingung piye? Iya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak dasmu lho. Lha ya ora dong iso muni COD ngono lho. Lha niku ora dong. Wah, selamat. Waduh. Arep rabi. Iya kok, heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Ya mulai aja. Mengalir. Lho ditotke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya truk. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak lho kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pon pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati terus sampean omong piye engko aku dikandani. Walah, dadak ngene. Jeneng. Utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Yang aku padamu. Ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nenek ora mesem berarti ya kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes langsung dijegal. Lho. Iki apa iki jane? Aku kesuwene males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng.
Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis sak kuwate. Kata-kataku dieling-eling. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Dieling-eling lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe bapak. Wis ngono kuwi kok. Kuwi sing arep gawe masalah wae. Meneng jajrak iki nggo ndadalake wektu ya. Nek ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe bapak. Telung ukara kuwi ya kok. Heeh, nek ana guyu berarti wis siap rabi. Yo. Piye wale? Iki anakku Jenakawati Surak Mawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku padamu. Wis beres. Mesem mboten durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati, kula Kakang Mas, aku tresno karo kowe. Mesem mboten ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Ora lunga ya cilok. Nek ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe bapak. Ngopo e, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro, non. Aku ya, Gong. Ayo kono. Ampun dawuh. Aku ready. Oh, tiar. Gong, kuwi pite sapa nggo ngopi tak domake. Sampai jumpa. Bagong ngopi tak domake kok. Wedi sajake. Wah, ngajari ya anakku. Nggih, kaya ngerti. Nengke mawon kowe rak bali iki ajeng nang pitemu wong dudu pite, mengko rak goleki sing duwe rak ngerti balekke, Pak. Kula kenalok maling punan. Antasena piye, Pak? Piye rasamu? Yo suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah. Seneng. Ya seneng tegese kowe kok ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka kula maringan dawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut dumugi kaken-kaken indang-indang saha kebak ing kabagyan Kakang Mas. Wah, yo. Panas
asmane jajaran sekare oleh blesanan menungso ora tertanan anggep apa iya kene aku menungso tatanan matane kaya ngendi ana ratu ngadeg tabrak nganggo pik mutar Gong dalem wong nek tumindahe salah iki ngono kuwi ning aja-aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono ae terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok kok iso nabrak aku iki ngematke kowe noleh memburi ta Tru ora ngerti nek Ndara ora diwali ning ngarepku grubyak menungso aku ora tuh tabak nggo pit ya ngapunten mboten ngerti mboten sengaja ora sengaja bane mlebu tengah-tengah sikil macekluk kena lampu ujian nganti nguras aku le ngambek mbok sesuk meneh ora aneh-aneh lha niku ngapunten nanti kok ngijoli sing bebit rodane dekok lho kok dekok anu apa pelek ae rusak ora karo-karoane wis nek kae arep ameng lucuke kok tombo ayo saking dene kowe iki ora jarwo umum jauh Antasena dadi bojone Jenakawati inggih Koko Prabu kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu mangesta ngono dhateng Kang putra pun Jenakawati lan Antasena samangke perkawis Lesmana Mandra Kumara kula kinten mbok menawi sadèrèng titi mangsanipun pikantuk judhu kula nyuwun pangapunten ya ora dadi ngono ning lananipun Kakang manunggal ning kasatriyan Madukara maringi pangestu karo anakku Si Antasena Wadene Si Jenakawati kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko semono uga mbok menawa rasamu ya wis lega inggih Antasena wis gelem rabi Antasena wis gelem jauh wah rasane wis cemeplong atine ora kudoro Semar kula ndongakno karo anakku sakloron mugi-mugi tansah atur runtut kebak ing kaberkaning Gusti Maha Nasa Bagya mulya sugengipun ngantos puputing yuswa tansah tresna tinresnanan saengga saged momong putra ingkang sayekti saged njunjung derajatipun tiyang sepuh ya para Madyawusana sampun kasembadan niring sambikala sesanti sura sudraja ingkang retsa brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih